Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi lur, selamat pagi. Ini cuacanya cerah banget begini. Alhamdulillah setelah ini dan mulai maghrib. Kok maghrib asar ya? Mari asar sampai isya dan berlanjut sampai malam. Akhirnya rezekinya gak sampai lur. Udan. Karena udan. Besok jalan-jalan keliling kampung. Keliling kampung. Sing liwat malah ini proses sayuran. Proses sayuran liwat lur. Gak situ, belok. Belok. Tapi yang Bang, nang kidul ana apaan? Ada. Hah? Ada, oke. Kok iko gunung iko lur. Saking kameraku gak apik dadine gunungnya gak ketok. Anu wenjang ngene. Gunung iko lur ketok wis. Iko gunung iko lur. Iki bablas terus sampai ujung apa iki jenenge? Ujung desa ya. Ujung kampung. Kok gampang hilang ya anune? Oh enggak ding. Gak fokus. Bocil. Bocil. Iya. Iki entek omah iki. Entek omah iki omahe Pak Didik. Bukan Pak Didik Kulot tapi Pak Didik Las. Wonge iku nang mburi. Iku kok golek panang kidul lho. Iya. Reni. Proses sayur. Hah? Iya. Enggak deng kayak wis entek. Deloken hijaunya. Oh, ning ngapi ta? Iya. Enggak belok nganan nang omahe sapa? Kok hijaunya lur. Persawahan lur, iki gunung kok lur. Iki gunung iki. Iki gunung iki. Kok pergunungan. Pergunungan iki. Hah? Iya. Lur, Bu. Wah, pemandangannya syahdu. Asik iki. Jan. Apa ya ran? Apik. Iso.
Apa dek jenenge dek? Syahdu, oh kok syahdu apa ya? Istimewa iki. Pemandangane. Eh. Oh. Hamparan gunung, ambek tanaman padi, persawahan. Istimewa pokoknya. Sawane kok kene, gununge ketok berdiri kokoh. Seperti tidak ada hujan tadi malam pokoknya. Langitnya biru. Lu ning kene gak kari hujan ya. Iya dah. Ngasap lho. Endi ono. Jam 09.00 iku wis Terang. Nang kono lho gerimis. Sampai aku sampean WA iku pucuk gerimis. Ya untung. Iki perjalanan paling asik iki lur. Maaf lur ya, lek kamerane goyang-goyang. Soalnya kan gak nggawe gak nggawe iOS. HP-ne gak ono iOS e. Gak ono iOS e. Oh yes, apa iku wis pokoke. Nah, iki tanduran kacang, lur. Tanduran kacang ambi porang dadi siji. Iya ya. Terus apa? Iku kan porang iku. Porang. Porang gak buncis iku. Nah. Iki porang ambek buncis jarene Mbak Bojo. Iki pas ijo kabeh yo ndelala yo. Hah? Iya, wong-wong padha tandur kabeh. Iki kok gak ditanduri yo? Iku lombok ta iku? Lombok iku. Minggir apa? Apa? Iya, malah yang teko pojok kono. Teko pojok kono. Duduk, becak prik oren. Iki ijo. Iku. Hah? Iya kok belum kering. Balik. Wis saiki perjalanane pulang. Balik ngalor. Silau. Matahari wis nang ndukur. Buru jalan-jalan. Ini kan keburu jam 09.00. Heeh. Jam pira sih iki? Jam 7. Jam itu. Ya gak ketok iki backlight iki. Backlight lho. Backlight. Apa? Kok backlight ya? Kok backlight? Masuk backlight. Kena sinar ultra matahari. Itu ultra milk. Lampungnya madang. Gak. Tuh. Madang aku. Madang ding langsung madang. Rokokan terus turu terusan wis langsung kesirep iki. Heeh. HP tak cas. Sampai ngenteni wong tuku iku gawe video titik
ana upload nang kono wis. Akhirnya ada Oh ya. apa nih wis. Sampai. Rujuk buru 10 menit. Wong-wong padha nang sawah kabeh. Siap. Heeh, berkegiatan. Ketang angle sing apik. Biasa pacaran. Iya, aktivitas nang jero omah yo. Ono sing aktivitas nang jero omah, ono sing nang sawah. Ono sing dene wis sarapan ngomong. Apa? Wis sarapan dene ngomong. Sampeyan kok gak waras-waras ya pilek ya? Saumpama kono backlek sorry lur ya. Soalnya wis cuacane cerah banget terus ono posisine ono nang Ngadepi matahari. adipe matahari. Wis di-skip dulu ya. Cek adoh teko omah. Akhirnya wis mlebu nang omah lur. Alhamdulillah wis sampai nang ngarepe omah. Lanjutane video sing mau. Saiki waktunya beraktivitas lur. Beraktivitas di video yang lain yo. Wis cukup ngono ae lur videone lur. Karena rumahku cek berantakan, tak akhiri videonya. Aja lali salat lima waktu. Semoga-moga sampean kabeh lancar rezekine, dia disehatno badane dan dijauhkan dari segala mara bahaya lur. Digampangno, dilancarno segala urusane. Alhamdulillahirabbil alamin. Yuk, tak akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.